Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngaos sesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Kafirun ayat 1 ngantos ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Qul ya ayyuhal kafirun. Dawa sira Muhammad, he wong-wong kafir. La a'budu ma ta'budun. Ingsun ora bakal nyembah apa kang sira sembah. Wala antum abiduna ma a'bud. Lan sira dudu penyembah apa kang ingsun sembah. Wala ana abidum ma abadtum. Lan ingsun ora pernah dadi penyembah apa kang sira sembah. Wala antum abiduna ma a'bud. Lan sira ora pernah dadi penyembah apa kang ingsun sembah. Lakum dinukum waliyadin. Tumrap sira agamanira lan tumrap ingsun agaman ingsun. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.